Oke pemirsa, waktunya yang muda yang berjaya. Waktunya yang muda yang berkarya. Jadi ya guys ya, hari ini agendanya adalah foto studio putune Mbak Kabeh. Putune Mbak Ki nek 8. Pertama Mbak Indah, kedua Mbak Intan, ketelu aku. Sesuai lahir ya iki ya, tak sebutnya ya. Ketelu aku, kepapat Dio, terus kelima Salwa. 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 Keenam Al, kepitu Iya, kewalu Iyo. Dan terus ketambahan buyut siji ya. Kinara. Jadi ini pada studio ya, dan kalian yang mesti ya memaklumi ya bahwa kericuhannya putune Mbah iki naudzubillahi minal. Ya iku putih kuwi apa? Lah apik kuwi. Nah, ya wis gak apa-apa kok carane ijo. Carane ijo. Nah, celonan pisan, celonan jajal. Jadi dress code-nya itu adalah biru dan putih. Putih biru putih. Terserah apa. Kene menentukan dress code ora dihitung jam le, langsung des wes. Siap-siap sing Masya Allah, tabarakallah. enggak apa-apa. Ini kita membutuhkan strategi. Rupaku piye ndak? Rupane enek motone, enek alise, Maksudnya ki enek irunge, enek lambene. Tebek dulu. Ya kudu sampe adem. Karena kita Ya dekene kono kene tutupan kono ora usah diler. karena kita ngacaknya siang-siang dan ini cuacanya sangat panas, ungkep dan kita harus dempul. Karena nek gak dempul kuwi bakal seperti itu ya. Ya, tolong HP-nya dikecilin. Terus lanjut aku mau apa? Cukup robelku dong. Sogrok langsung ae. Ini tak sugrek. Celonane wis al kuwi, celonane. Jukukno. Ning ngawas jenenge keranjang. Keranjang kok, Mbak. Keranjang kuning. Check out dong. Ning kono kuwi ana cara jeans street cilik. Ora, Mas. Ora nih keranjang, keranjang. Ini bapak enggak. Dia mau kan atus Mas. Wis atus deh. Omong. Dia ndang atus. Mbak Repa wis bar macak. Ngono dadi. Iya ya. Jadi yo mandi, bare wis selesai masak ngono. Aku kok ora. Dan kalian roh nih guys ya. Iya iyo tidak memiliki dress code dikarenakan kami ini kalian panijian. Bayang no. Lebih tak klambeni nggonku yo ora mungkin ya, Pak. Mbak, kowe duwe kocone gak? Iki Iya betul. Betul. iya mah, Iya. kegedean. Jajal. Ah, Lebokno jalinggo. Ya Allah Gusti. kemarin ada ke motor tubuh tinggi ya. Wes, Wes muni piye? Tapi muni piye? Dari kingko ya guys ya, di sini apa? Gelaran tuku klambi sih. Tuku klambi, go iyo dan iya. Klambi tok Mas. Ora sama buka kuwi. Aku belum kangen. Karep Mbak. Mama ngomong kok karung ya. Piye Al? Iya dah. Teko. Bentukane piye kuwi? Bentukane apik kok rono Zal. Dure oblok-oblok. Carane nek mindah kamera nek ana aku dungane mengisor sret. Pelan-pelan, Bun, pelan-pelan, Bun. Carane ngono. Kuwi sorene ora tapi Pak Al. Nanti rene metu. Kayak tak bagi ya. Metu rene. Nah. Kuwi gak gandengan sampean sing Sabuk. oh gak sabuk kuwi kan enek nggone kolor ya. Dadi iso ditarikin kuwi lho. Rapia Mas. Kuwi ora nek ngene kolor. Enek kuwi enek lubange kuwi lah. Wong aku sing duwe nek sampean sing ngeyel. Lah kuwi enek lubange dadi iso ditarik. Kuwi apa? Kolor jaket.
Yo gak duwe nanda, sing suwi neh. Sing kecil neh ini. Ya ndek wis gak duwe lah sing cilik neh. Kowe wae. Akam segini di kabeh. Pas kan oleh motornya belum. Kan tadi tidak bisa masuk ah. Gak. Oh gak. Salah kok tak kayak rapi ya. Cepat. Ya Allah dikai rapi ya Allah. Ya Allah. Yo kan piye yo nasibem piye yo? Kok junggu-janggu tok yo? Atik kamera iki kok enek cahaya ilahine. Muakan tenanan iki modele. Cahayane ilahi iki nek apa nek iki wis ora mikir urip iki. Wis pokoke sing penting HP-nan wis. Ya Allah, kenapa sih menungso aku juga gawe alis barang ngono? Kan ini untuk menahan debu-debu tidak masuk ke mata Hmm. lo. Mbak Indah iki senane dua tuh ngono. Nek iki Iso. apa kene padha ready rame apa-apa ngono iki dene gak iso. Alisku piye? Iki aku latihan bikin alis lebaran lho yo. Garah, Bu. Pertama kali alisku tak. Kon kei tali mamah. Padha ora iki? Tali nem sepatu sik lho sapa. Padha apa ora? Nek aku alisan iki mau. Nek aku ngomong alis sih ora padha. Alis sih mesti kiwa mbek tengen ora padha. Nek padha lucu kowe. Ngiwa kabeh penengen kabeh kira-kira. Kan ngono Nek tetep alis sih yo kiwa mbek tengen gak padha. Kaene mah guya-guyu kaya Aku ya alis cocok ireng guys ya. Nek anggo coklat aku malah mau kaya wong penyakit. Tenan, aku udah mau coklat ke penyakitan dadi iki. Ora perkara digarang-garang kan enggak, tapi anten cocok ireng. Dua iwaan. Ndak piye ndak? piye gak piye wis. Dari Mbak Repa. Kenapa jadi dua ekor ngene? Wes apa neh iki? Wis sik ya. Wis wae ra rene gawe ulah. Delok. Makasih Makasih ya. Makasih. Hmm. Makasih. Ya aku golek klambiku loh, gede wangi. Iki kenapa splash-nya tek menyala? Pada dhisik. Iku putih. Tapi ini putih ora ning kene, Pak. Gini, ya apa? Mati udah pabrik putih masih gigi tok. Ndak napa? Soko sik gak aku golek korset. Bener dhewe to. Korset kan gak ning ngarep. Itu alek gak sih? Korsetku sak body shoot ku ndi? Gak roh. Tolongnya. Iya sih ya. Mbah wawa. Aku nang pas iki ki sambekan. Kayak modern size. Mamamu makan jajal korset temeh ya. Mau emang aku gak isa ambekan. Ya wis coplok aku. Bisa gak iki yang iki? Satu bisa semana aku kan. Wah, golek no maning ndi maning kene ngambil kok korsetku kok mbok gua iya wah badaku. Ngono kancan jene. Korset iki digo mamahmu mengarep pisan takok mamah. Terus kene ini. Kamar Sarwa iki mbah dikontrakno ketoke. Wong dijengkingno wis Ayo anis. yang mau kontrak di sini. Anu ya perempuan ini mau di jobone kemeja apa enggak? Maksudnya jero kemeja. Iki Gak ero. ini cuma tapi jero kemeja. Gak roh. Nek jareku apa? Nek jareku yo njobone sih. Kayak dikei. Tapi ketiganya apa? Nyelak Mbak Indah, keren. Kenapa terus kata ke ireng? Nah, ireng, all in ireng semua punya gue bro. Gue yo, ratu ireng. Dek kan, Kilo yo. dek kan ratu kegelapan. Saat kilo yo. Lagi putih, Iya, ini. Dek Ya, putih. bodoh-bodoh nih kiwa. Oh, konon apa? Iki. Ya iki tok, kok celek anake gak apa-apa. Wow, seksi.
Yang piane kene apa ning kanan? Kanan. Jadi semuanya ada fasenya yo. Dia tak kau nanggung banget. Mong tak itu dewe. Semua itu ada masanya. Tapi saya kecil pintu tas. Kok bisa deh? Kowe kadang ndi? Anyar. Iya. Ini nih. Terus kata Ira aku bisa berkreasi. Terus kan cantik dene tadi seperti ini. Outfitku atas ini kerudung dewe. Terus iki sama benda iki Mak malam. Yes, betul itu. Cukup, Wah. Cepet. Cukup. Kowe aja nganu kowe. Kowe berjanji padaku ngomongmu apa kowe? Kowe jangan menelan ludah sendiri kowe. Oh, silet nak dongakno udunen guys. Ning silet udune. Ayo. Ayo. Tak dongakno piye? Ayo, tenan. Mau aku udunen ning marak-marek. Ning silet. Gaya aku gak jahat. Begini nih jilid. Kudu ngomong iki sing biru nih ndi? Kak mana gue? Kenapa? Aku bawa nang kuih. Mah, udah seperti ini. Jadi ini kado, ini beli sendiri. Supply aku tadi. Yo delok wah. Padha mau wis mbok toto apik wah. Ya Allah, semoga yang memberantaki itu keranjang itu Ngono nek muni saiki ya Bunda tak templeki bandaku lho. Bandanem kok niki sak keranjang. Kuwi ditata lho Mas Anem. Toto setiap minggu tak resiki, tak bongkari, tak totone. Mbok ora tak totone. Kurang sabar apa? Wis ndang macak, ndang aku tak syuting neh. Nah, wes yo mah yo akhirnya ternyata iya yo mempunyai baju sing kok biru dan putih iki Yaya nganggone putih terus ngisorane biru nek Yoyo iki nganggone biru. Ya. Nek iso ceritane nek iso temok iki mang piye? Mbak aku lali mang ketoke. Terus ingat, Ingatan. terus ingatane. Terus yo wes terus iki, sing sitok iki wis nganggo katoke. Aku mah elek. Delok. Wong tak kene. Sapa? Kulo klambi. Iki wis nganggo pita-pita kok ngene iki dhuwurane wis putih ambek biru ya. Ayo kowe aja malah lemes kok ngono. Wis bersemangat je sing kene. Hah? Mikire dongker. Ya ora apa-apa, biru penting biru dan putih mah. Tapi katanya kan ireng kuwi. Gak duwe katok sing cerah. Enek katok coklat. Ya Allah coklat mah. Sing cerah kok sing dienggo Mas Al ngono kuwi. Enek ning pati. Ning pati ya Allah ya apa iki aku wis bar guys Yonan. Terus iki Yaya ya wis. Oh ya wis ki kae ya wis. Wis saya ndang mengguri. Sendale. Yaya nganggo sendal anyar. Nganggo sendal anyar kembang-kembang. Wis mama ape masak? Iya. Mama pengen lumbo-lumbo. Iya. Yaya minta tolong itu bawa yo itu yo. Satu-satu. Bawa. Yo kan gue sitoke. Terus kuwi sendale yo cangking. Sendale Mbak Repa iki langsung mengguri ayo ndang budal, ndang foto. Wis yamene selak buka. Selak tutup. Ayo yo wis yo Mah yo budal ya. Hati-hati. Yo. Ayo. Kita kok Ayo. Kok kitiran. Iki ya Allah. Kondo-kondo. Kowe lewat ndi? Kowe lewat ndi? Ya Allah, Mah. Apa? Aku aku secara tidak bisa aku ungkapkan dengan kata-kata. Angel. Masya Allah, tabarakallah. Ndi suwi menaya ya. Terus yang ngejak tukaran, kok ngepening dia ngejak tukaran terus. Tukaran sih. Nek gak ngono sing. Terus go al. Kayak wis gak usah mbok ujuk-ujuk. Cara mono ki. Kan nganggo sendal di ya. Oh, delok ah. Ya Allah. Yo padahal katoke rangkep telu sen. Rangkep telu. Heeh, sak mene sik dirangkepi celana wis. Astagfirullahaladzim ya Allah. Cah Kono urusi kono tak ngarepen mengguri iki panase ter tenan asli delok. Panase
ngeter. Lah kok iso dong? Sengki. Sendalem wis tak gawa mengguri yo, Mang. Hah? Wis kae. Wis ae nang budal. Wes Yaya. Walah cantik. Ayo yo. Carane piye? Carane yo mang piye? Carane piye, Ndak? Yo. Iki benekno Dio. Ayo wis kabeh. Ayo. Ayo budal. Ndak tinggal klambine. Ndak kus duwe klambi putih ambek anu ngono kok. Iya, kok satuku. Iki piye ya aku telani ya carane. Coba sik carane wes. Diceklek ngono lho. Bunda iso menekno. Lagi ya. Aduh. Ya Allah, tolong. Yo. Ayo yo. Terus ngomong seket to yo. Wis kabeh lho yo ayo. Wis kabeh ayo. Dio. Pak mobil. Enak. Kok nek gak iso ya suruh barang-barang. Wong akeh. Wong akeh. Wong pira iki? 6. Yuk. Ayo. Wis iki dadi kae ngene Mbak Intan ya. Heeh. Oh. Ya aku ya wis menggunakan sendal ini. Kowe iki mak ceklek ngono tok lho wah. Mak ceklek ngono. Ki sok aku betul yang aku iki. Iya ora apa-apa. Nekne bener-bener Nyaman. Kuwi ning sikilku, tenan nyaman yo. Ya wis lah aku punya. Look, saya piring yo apik no, go dolan oke go. Go non formal oke, go formal oke. Ya wis. Parfum biru-biru. Parfumnya yo melok biru, kabeh biru. Wah, apa gua apa dewe? Macam iki anu iki. Mencurigakan pas aku iki. Nah, wes. Wes, guys, Bunda dadah. Iki tak akan menang. Heeh, ya wis ya. Ya wis ayo. Sik, katanya sik, benakno sik. Lah iki lakon utamane lagi metu ae cepet. Wes jam-jam wes. Ayo wes. Ini rupaku tetep pancet Wes apa? iya wes ayu. Sayo. Parfum gak gonet. Ayo wes. Wes, udah. Akhirnya yo. HP sana wis go gak? Berarti cek ning gede. Kita ambil dulu. Wes dah. Heeh. Karena Al, ayo Al. Ayo Al. Enak le wong tekan mbok sakmene kae atike. Yo masih mobilnya. Udah deh. Kenapa ini? Ayo. Gak iso kamerane. Wah, aku dari sini aja. Nyepit kene. Mundur sik. Gak apa cah cilik unggah no sik sing cilik. Sing cilik unggah no sik. Kowe barang ning guri ah. Wah, mending anu apa? Pak, ning tengah kabeh. Kowe kan ning ngarep video. Oh, gak ning tengah capapat Al, Salwa, Yayo cukup kuwi. Gak cukup. Ya wes, nah. Ya kowe ning tengah mbek Al.
Wes, nya, kindang. Awas, awas, hop, gak nyanda. Ternyata yo. Kowe maju, pol masuk ono. Nyanda pora. Terus Hei, iki lho parakno rene. Dados piye? Engko malah kesenggol kuwi. Iki lho rene parakno rene. Ayo, semangat. Sek, yo. Nah, sek. ini Rono kudune. iki digeser udah iso lho. Gak iso yo, gak nyandak yo. Gak nyandak yo.